Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bos ke bos tadi aku kok bojo karo dia. Mumet tau. Yo bos pindange isi telu enek, si loro enek. Si telu karo si sitok bos. Mange dadi loro, Dik. Iki kan blonjo karo Mbak Sri lho. Mange dadi loro. Sengokon Mbak Julia iki. Nggih. Bingung ki lho, Kevin. Apa bingung aku kok blonjo ki wong lanang kok. Karo Mbak Yul. Wong lanang kok blonjo. Jangane prayane. Foto orang foto anti. Tempe bosnya kene bos, ini tempe biasa ki. Pindang, sitok karo si telu. Wes. Gantengnya kene. Toge wi doseng-seng enak ya kok. Jos. Enak kok. Enak beramar. Enak aku tahu kok abisan bolak-balik aku. Yes. Toge ini sitok barang. Kon lanang kok blonjo mumet ya. Malah kok mumet to. Piye? Tomate 3.000. Ya. Wis poneh. Lombok. Jambang bawang. Bu bawange, ya bawange piro? Apa? Aku gak tuku teri. Bawange. Sopo ngesama? Bawange piro Sri ya ngono kae? Rapat. Rapat. Kacang-kacang. Luas. Lonjong. Terine kene kono terine Sri. Oke lah. Lagi Jenenge nek sapa? karo aku jenenge iki ke bos. Pindange sitok. Sapa? Arif. Terus ta? Pakai isu. Oh, bos bawang bos. Sugane bangoten. Piye komplit porong Mas Kipin? Belanjane Mas Kipin, pindange tak milih. Wis kuwi si telu wis. Satu kok dua Mas Kipin. Siji apa loro? Delok sing bukan Mar. Endi to? Si loro kaya apa? Telu. Isi opo? 5.000. Aku 5 dadi loro. Kuwi loro ki lho. Oh si telu ya? Sing apa? Iki aku karo Budi Madya maksudnya Ya. piye? Ya. Ya wis tok. 5.000 dadi loro aku karo. Engko sing bayar ya aku. Wis ben. Ide. Yo. Tambah pindang 5,5 karo 6. barang kaler blonjo tapi tempe bosnya kene. Toge kuwi toge wi enak ora? Campurane enak to. Toge wi dioseng mbok campuri apa kangkung apa kacang. Ya campur iki mbok diseng-seng iki. Campuri daging. Campur. Ya. Iki togene, Mbak. Wis kok. Enak ora ya? Enak wis ta. Wis tau. Dadi oseng kan raya. Piro? Tok jajal kok. Oh, alah sak menit to. Terus apa to? Ya mbok ki wong iki golek ganteng biasa kalau sampeyan mbok digo apa ora ro. Pulo berarti. Bulalap. Rawu. Bulalap. Nah, iki dioseng enak. Ora ki kita digur rawu mbok Julia ki. Yo iki to nek rawu. Masak tenan, dimasak tenan. Wis aku Ora dimasak pi to. Sriwi kok blonjo meneh kok. tak rawu. Wong kuwi kadang ya wegah do masak Sajul sapa bendina kok masak ngono ki. Sri, besok Masak Julia. aku gak iki terus biasa kak. Ika iki ingin iki ora ya? Ganteng iki toge ora ya? Lah kita Larang ke toge wis trek kau. repot sih Dede. Iki bos kon. Ya lepo wis lepo. Lepone aku kok bos. Jadi bos. Bayaran traktor 200, iki bayaran nang Yo, lepo. bayaran klepo, bayar laktor wis. Arep gitu kuwi. Tapi iki TP bos e gene lho bos iki piye? TP bos iki renake teko pasar Tempe Telagan. bos mergo mrei, mergo tahun baru gak nggo tempe jen. Lah yo Telagan kene kon jero barang ki enek ning jero pasar ki pesenane wong tak tempe 5 galek. Bajingan wong. Wonjo. Wis komplek barang pin. Wes iki kok. Piye? Wes e. Wes, tunggu. Ora ro kok sing blonjo kowe kok tak ge 15.000 piye? Heh. Wabeh ki, cek kok ngitung aku. Oh, bane wis tak hitung. 15.000 pindah bawah. Piye? Piye?
Ulah kok blonjo ora Julia. Ya blek kok blek tempe bos enak. Mau bulan blonjo karek dunia kok. Wes Pin. Wes kuwi ya Ada renek. isi loro. Wes kuwi isi telu wae. Hai. Iya ya. Oh, Hei, bidang si cilik le menak. gak gelem. Gede. Ya gede. Gede stok gak gelem. Apa? Julia, Mbak Yul. Wes isi telu ya. Kok telagan. Oh iki. Lah iki wis telu. Pitu. Karo songo 16. 16 17. 17 Udah gejer rolikur. Pak Yul gelem. Rolikur karo 6. Gede gejer. Ya iku tak omong. Rolikur 28. Telu siji. Papat Bodong siji. gejer. Papat Oh iya. 5. Papat 8 Pin. Ya kok duite. Ya, 50 seorang ewu. Oh. Bodong gejer lagi. Oh iya. Gelem. Ya, oke lur ya kok dilaju lagi Tet. Nah, jadi teko lagi lur, sembung lagi ya. Ya bos ngeterno nggone bos ya. Julia bos. Kok blonjo. Iya nih lah, buat kayak di. Oh, cik. Blonjo bos. Misi kayak kulkas ae. Barang. Oh, blonjo. Wah. Entek piro guys? 52 apa piro? Bindangi si loro piye? Tempe bose renek kok. Barang. Bos. Hah? Iya ya. Kabeh. Kayak sidi ngisor apa dhuwur? Barang kene wis kok. 52. Tak iki barange gawe. Dira, delok kandang lah. Lah. Ya. Tuh bos. Delok. Kok mati? Piye kok ngene iki? Oh, alah kucing. Ora dikakno bos banyune bos. Oh dicepot mesine. Didandani neh bos. Karo Roman. Iki ceritane nyurpe kuwi bos akeh ternyata kon blonjo kan Mbak Julia. Wis blonjone wis tak kekno enteke 50 le bos. Kandange uce. Ya ngono lur ya. Wis kok akeh tak. Ya ora tak esuk randang teko ora te. Kuwi bos. Ya alhamdulillah kae. Wis di benakno, enggak dibenakno mesine. Wis diacine sing banyune cek ngembes. Aku cek wae dikai godhong apa. Ya Allah. Ucik ngembes bos. Rene bos ya. Wis ngono kuwi ae. Wis kembange apik. Wis akeh wis blonjo karo Mbak Julia. Wis kok blonjo bingung aku, Bos. Blonjo piye renek popo
Wis anake yo kolam renangnya oke. Wis ngono lur ya. Wis vlog pagi hari ini saya sudah disuruh Mbak Yul belanja. Jangan lupa YouTube Kang Ojo, di like, di komen, subscribe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.